Wa qala ta'ala wa in ta'udzu lamun eling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmate Allah la tusuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya kowe di bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojomu susah apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak kaya Allah. Cara aku ra anak kaya apa susahe. Akhirnya sesuai kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iku. Sayange kok kereng, tapi kerengi bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno senengem duwe Pemenang nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Macane wong itu aku anak menemu akal koyo bapak wis kuwabe iku salah wis. Wa in ta'udzu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu moko ora bakal iso ngitung sira kabeh ing nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Lan kula niku kagum mbek ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wah, sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukume pangeran iku detail, termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahane nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan kasiro. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi. Paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus dadi kanker sepundi. Matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ke ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Dadi ora ana hukum sosial dibahas detail kaya suami istri tolake dibahas, nikahe dibahas, proses sosial dibahas, mulai katut wedokan wong liya dibahas, kabeh dibahas termasuk potensi terus-menerus tukaran. Tapi dawuh pengiran fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan kasih. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh, sing syukur. Iki nak ramah sangger wong seneng mate ya. Ayo milih ndi di bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo milih ndi. Milih judes atau jantungan kayak mati, apa sik to, apa ramah bareng wong lanang. Para wong lanang kuwi jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milih ndi? Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo angger wong diramai ya milih ndi? Gak ono pilihane urip, rumangsamu gampang ta urip. Apa terus kok wong elek ra ayo. Mergo ayu resiko terus milih entuk wong elek wae ayo milih ndi? Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan Walimatul Ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tengger teko dhewean. Kena apa? Aku dikodho bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo merah bocah? Capek lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lagi apa? Nak roh mesti do ngenyek. Mergo iku zaman mondok iku melete. Dadi kanca-kancane sing ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dekne bojone elek mesti do seneng. Wah. Kira ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek satu ora tak jak. Lan ana wong lanang teko dhewean niku wong saleh. Lah jan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang ya nyalahno, kok ora mbek bojone, sing ngundang ya padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula agar urip ngoten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih ndi hukume, kowe ngajak bojomu ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kancamu ngenyek dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karepe donya. Mulane ora rasakno donya angger teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Takoki kenapa ora mbek bojo takdir ngono jawab.
Engko nak ngajak bojo, kenapa ngejak ya takdir, menamuni takdir aku wis. Sesuk dadi wali dhewe. Pokoke masyaallah kana malam yasa lam yakun. Kulo seneng di kanca kuwaco-kaco. Memang guru-guru madrasah sing riyen kanca kula. Ana sing santri nemu papat, ana papat ilang kabeh. Terus ana sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Saya kadang sing langgare elek selanggar rupa ora apa-apa Gus. Sing penting imanku ora rupa yo. Hiburan ya. Di kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun anggere ana kanca-kancane bapak. Mesti cerita lucu guyon. Mun cerita pegatan. Ya saya ira di bojo mboten. Mumpun wangsul teng omahe. Lah kok pinter bojo mulih nang omahe kok ora alamate. Nggih pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik nang wong tuane. Mergo wong tuane sugih. Iku jenenge pinter. Nek di bojo minggat kok mulih tok omah alhamdulillah roh omahe. Pokoke delok sisi apike. Iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Soale eling nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah. Angger pentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmate Allah kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka gini. Ora kok eling nikmate Allah, bangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmate Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmate Allah tok ya tawalladu dadi kalahirna minha saking eling nikmat. En min hadil fikrati sange iki mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku kok kelahir dari itu, terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wa samratu hada tafakkuri utawi buai ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bisyukrihi kelan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal utawa hu ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa hu ing wong iki. Jadi kayak apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Maksudnya guyone perkara ngono. Lah jenenge ning donya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana saku husnul khotimah ya sewante. Mbah Mun nggih ngoten, Mbah Mun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis seneng banget. Ketok seneng badhe haji. Ketok bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Dongakno jenenge aku. Yes mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul wong saya beberapa hari sering kepanggil bahkan jadi uang itu ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipno Gus Bab putra barepe Mbah Mun. Dawuh beliau bab duwe iki nak aku teko balenon neh. Nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terencana. Beliau sering cerita nak Mbah Kabudut Dina Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki bakasan ulama. Seneng kok mada-madakno barang ra padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alimku cuma beliau wong orang ngendikan ngoten. Maksudnya orang ngendikan status aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku matine Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, ra penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane Mbah Mun mbek pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati. Nah, gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong enti moderani. Mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah togo-togo kowe Jumatan mati barang kok. Jadi wong ra jelas iki koyo kowe penak malah. Mati ya mati wae maksudnya.